Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki sewira to ngonten pokok sibuk pol itu. Dan sibuk ya. Iki yo ngopi, sik ngopi. Infone ngopi. Ngopi ning tandurane cah kae endi ra ketara. Nah, tanduran cah kae itu. Ya wis ngene iki to. Tanam wis ngene iki. Ngopi. Ya. Dan sadu to. Sayangnya mendung. Nek ora mendung jan jocis iki. Jan jocis lera mendung ngono. Kae kono kae sik ngono. Wis jenenge nyemai apa ya? Pokoknya sik nandur winih lho. Winih di ya pokoknya nyemai kuwi lah. Tapi sik tukule ya sik sak piro sak mene paling sisan. Kateke iki lho. Tinggo nandur sing ning kono, itu karo kono. Kae urung ketanduran, Bos. Kene kita sing wis ketanduran. Jan mbok. Penting ngopi. Lah yo penting ngopi ya kok. Ngopi cah loro nyeni ra. Tunggu lagi anu. Apa? Sepure makam ora ning ngopo ndi ngono. Sepure makam ae dulu lagi. Iki nyemai, Bos. Karo iki. Endi melonmu, Cuk? Wis mbok on. Nah, iki melon iki, kena nggo posoan. Duh, mak gelis melone, Met. Ngomong yo. Berarti dalan sing tandur wae. Nah, tuh di tigar we. Nang polybag sip. Lah iya, lagene ra tukul iki. Tengah main asu. Lah iki to tukul iki. Tapi sareke urung iki. Ngene, Bos. Iki lho Bos nyemai iki. Iki jenenge nyemai bahasa Indonesia ne apa? Deter. Deter. Gua nyemai, Dok. Deter. Bahasa Indonesia ne nyemai. Iki. Nah, Sowi ra tau ngupload konten saiki ngupload iki. Barang. Bulannya lah. Apa? Mulai Pak sarang sing Tengah bulan ya. Yo sesuk ngontene kudune. Tengah pas karo Apa? paane sing kete men ra tutok tuh. Lah, Bongkor. Resik mas nih sampai balik resik. iki sesuk iki resik, Bos. Iki makam. Walaupun makam iki sesuk panggar resik ngene iki. Iki urung iki. Sibuk sik anu iki. Berang-berang dina ora ngonten iki jan sibuk iki. Ora ketemu blas. Apa cara mati lho. Apa? Cukup pikir gulutan dancok anak. Ya apa mati. Berarti kurang apa? Orang mati tuh cukup bakar. Kae lho, kae engko sok atos nah lho, Cuk. Lera disengkane sok atos kae goblok kon. Wis ngene iki, Bos. Jenenge tah desa ya ngene iki. Ya. Ayo iki lahane ombo iki. Sing pengen dos robat, oke. Bisa dibicarakan. Tawur men. Yang penting ra tawur ya to. Baseng, Bos, ngene iki. Arep mbok nggo. Arep mbok ngonten ya los ngene iki. Tapi ya sesuk lah ngenteni sebulan neh lah. Wene sip pisan iki. Insyaallah iki. Bismillah iki. Mare ora awan barak cocok iki. Awane dandan terus ya anak. Semudan. Obat ketegenak dan mati. Spray. Oke, bolo. Palingan iki awe jenenge ngontene ra suwi. Sesuk ngonten neh iki. Sip kene lek ngonten neh. Iki arep masang lanjaran. Ya to dilanjari sisan. Ngerampung lanjaran, dilanjari kayak mrene ngono iki. Kayak pindah ning kono. Nggarap kono kae digarap.
ya toh digarap udine serasa pangkat digarap. Ya ini iki saya lek panas iki lek panas belas nggak enek selang iki ngocore yang nggo dregen. Wis ngene iki lho cah nomi daripada apa ya wis penting kegiatan nih digo kegiatan ya toh daripada nganggur lho ya toh ngono kae ya makam anyar iki makame desa kene toh kan makam anyar dadi daripada nganggur toh kena dikelola toh engko kena ngisi listrik kae kena ngisi listrik kita lampu iki urip. Nah iki lampu iki wayah bengi to enek sing nganu iki urip iki bos, tapi saiki meterane ra kenek. Meterane canan-canan cuk nana itu request bos ngonten apa bos ngomong komen njaluk ngopo ya to engko lek nganu tak gawe nih video ngono. Aki rada isin ngene iki. Sik urung pede. Ngonten-ngonten iki. Apa ngonten-ngonten panganan, apa tuku jajan ngono tenggo cacah. Komen ae penting komen to ning isor. Itu aja lali di-subscribe barang. Di-like, di-komen pokoke penting komen request apa engko komen tak gawe nih videone ngono lho. Ben enggak gabut iki canomi. Ngene iki nggo ngisi luang ae waktu ben enggak gabut. Kadang gabute aneh-aneh kok. Bingung kadang. Renek penggawean ngono gabut pol wis jan nggalai nyelehne ati. Penting ngopi to. Rokoke pace ya kari rong batang. Ora di duit bos. Pace rong batang. Hah? Lah. Pace endor dong. Ngarake tengah rada panas. Ayo nyapa iki info nih. Ben saya sih. Itu kono kae dan josis kono kae. Kono kae japlak bos iki lombok gede. Lombok dawa. Kok apa ya? Bulan-bulan papat lah. Rego kudune dinaikin dong. Rego 50.000 ya apa-apa sekilo itu. Tapi koyone mbok sak lebar-lebaran. Lebaran niku lombok larang. Iki semene muda iki. Saya swidak wae saya kenal lombok iki. Jadi telat iki rada nandure rada telat. Wingi udan terus bos iki lho malum-malum iki. Apa jenenge pekan banyu lho. Pekan banyu alum iki dek. Nah, kene engko to. Apa jenenge iki tandure lombok dawa juga. Nah, sing iki engko juga iki entekne wine. Ini kae kan sik 200 sepiro loro pokoke 200 to tandur nih kene. Nah, engko melone tandur polybet mbah dalan bingung ngerenek nggon iki ya. Dalane polybet kena engko posoan. Request ah. Poso bagi takjil setuju ra. Josis ra. Bagi takjil lho, sirku ngono engko. Engko ana banaga insyaallah engko enek. Atau tinggal melon GS banaga. Nah, terus engko panane engko tuku ngono lho, Bos. Nggih takjil gitu. Dan josis ra. Ya wis. Ya wis ngono ya, Bro. Iki tinggo nganu. Ben gak macet ngono. Videone iki. Piye ya? Wis ora tau konten iki tak konten. Ya wis ngono ae. Sesuk konten ae. Jolal di-subscribe to, di-like, di-komen. Di-like, di-komen gitu. Ya wis ngono ae lan. Ketemu ngomong kita. Ya wis lah ngono.
engko next time arep Yogi mau ngelancari. Oke, tunggu ya video selanjutnya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.